Oh, ditaruh. Enggak ditulisin nek trapone. Ya, Paling iki ya di antara 100 swidak lah 155. Kuwi. Wah, komponennya piye istimewa? Komponene domongi flash ki mbok ra niat adol iso sedekah. Sedekah ya. Sedekah wis. Bulan Ramadan lho. Ya ngono. Wis 10 juta lho, Cah. Kayak ngene lho. Komponennya berkualitas ya, Dok ya. Jiro lu 4 6 tuh lu 10 dolar 12. Oh, gendeng iki. Nyapa? Domongi ra kuat mikir. Kemurahan apa piye, Dok? Kemurahan. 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 Awak mau dol piro, Dok? Sama mau anu ya. Piro? Lah sama mau perkiraan saya ya. Iya. Ya di antara 16-an 17-an. Ya, Wah. gak ngono ya. Dengan acuan terlampau double. Wah, Wis kita moto terlampau double. ya oke. Terus final ini kira gemen-gemen. Iki larang iki. MCL ya? MCL iki larang. MCL finale. Elko-nya yo memadai lah wis padha pada umumnya. Ki wayahe 17 jutanan. Malih. Mayae. 10 ya sing stres sih aku apa bakune. Iya. Kapan-kapan gue anu yo duripi ya Exxon kapan yo? Ora apa-apa. Nah, iya toh. Aja saiki. Yo kapan Oke. wis kowe tenanan nih? Lek Tenanan serius. iki. Yo. Iya ya, wis tau tenang e. Kale. Engko tak- konter-konter. Oh yo. Engko tak raket nih. Tak rakir nih. Tapi gawe kuwi wani to, kidule speakere. Nggih kae lho, sing ireng ya. Lima loh. Sing kalo, sing kalo. Oh, kalau 5. Wani. Wani. Ora wani yo. Keturan. Aturan iki wate. Malah. Keturan. Oh yo. Ya insyaallah iki paling vole di antara juga soalnya ora neng Spesifikasi, apa iki spesifikasi apa iki kanane. spesifikasi Keterangane. keterangane. Oh. Nah dilihat dari permainan ini di antara 155 sampai 160-an volt.